Karesikan lingkungan. Karesikan iku salah sawijine prakara kang wigati. Njaga karesikan iku dadi jejibahane kabeh masyarakat. Menawa awake dhewe ora njaga karesikan, donya iki bakalane kebak uwuh lan njalari maneka warna penyakit kang bisa dadi momok ing uripe awake dhewe. Uwuh dadi prakara kang ora rampung-rampung amarga kurange sikap peduli saka warga marang uwuh mau. Tuladhane kayata kali kang ana ing kutha gedhe kabak ora amarga banyu nanging amarga uwuh. Prakara kuwi mau sing njalari banyu ora bisa mili lan nuwuhake banjir ing mangsa rendheng. Mulane kuwi ayo pada bebarengan njaga lingkungane awake dhewe supaya resik lan adoh saka penyakit kang disebabake saka lingkungan sing reget. Prakara kuwi mau sing njalari banyu ora bisa mili lan nuwuhake banjir ing mangsa rendheng. Mulane kuwi ayo pada bebarengan njaga lingkungane awake dhewe supaya resik lan adoh saka penyakit kang disebabake saka lingkungan sing reget, kayata kolera, asma, hepatitis A, diare lan sapiturute. Saliyane iku awake dhewe uga kudu ngopeni sumber banyu supaya ora kekurangan banyu kang resik lan bebas polusi.